Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo, ketemu lagi dengan Nurul Channel. Bagi yang melihatnya saya ucapkan terima kasih. Semoga diberi rezeki yang banyak oleh Allah Subhanahu wa taala dan diberi kesehatan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya, ini selesai pulang dari halal bihalal, mau sholat duhur dulu. Yuk kita nikmati keseruannya grup sahabat sejati. Suara adzan. Ya. Sholat kong nggih. Wah. Suwek sono kok duwite ra ceblok to Kong. Upama suwek ngono pas dompete ya duwemen ya Pak Muji. Gara-gara nyoping Pak Muji. Nggih, terus piye kok? Duite merutuk nek diwemen karo abang-abange kok. Ora harus sampean, paling karo harus suwe-suwe napa demen karo abang-abange ngono. Ting ting ting. Abang hitam. Wis saiki njajal nyedhek wong loro piye dicedheki iso turu apa ora engko bengi ngono ki jajal. Piye lho? Bah. Pangune kok bengi kok ngitan. Lah, paling ngono lho, Mak. Engko kok Mak kok engko bengi wong iki engko mulai ngono. Wis brebes milih iki engko teko pasar keras. Lho, kok engko teko pasar keras medun kan yo abot atine engko. Abot atine engko arep medun. Berpisah karo teman-teman kaya ngene iki. Keton cara nggo helm, Pak. Aku bablas ngatur aku. Bah, ya kaya kalau wis tak omongi ning ngene Bunda Koti. Lah. Mangga, aku tak ning keras ya. Ben nang keras ndak seru ae. Nah, paling Mbak Mimet po. Nah. Ketahuan. Dalem. Nyanyi telepone kamu yo. YouTube siap nggih, tapi sabar nggih, Kang. Iki sing iki lho Kang arep. Ya Kang, salat napa dereng? Iya. Ya, ayo sampean mlaku, Kang. Wis rek mlaku jan kaya Janaka lho Pak Muji. Kaya ngene iki jane. Wah, kaya ngono lek. Nguwet sing ditutne lho malah gentirit. Bah. Renyangoni ya. Ini persiapannya salat zuhur. Nah, sakniki wudu, Kang. Sampeyan kok kleru nggone wong wedok, lek wudu ya mriko no. Mriko, wis senane Pak Wandi nggo. Ya Pak, wudu kok arep mriko nggone cewek. Nah, ini di masjid. Bakso. Bakso, Kong. Mak Martin bakso. Yang mau bakso. Maksul islayah maksul sampun salat. Monggo gratis. Monggo gratis. Lah napa jenengan? Lah karek ngaplik Kong, bakso Kong jenengan bakul bakso pisan apa tetok ngeten. Lah, inilah kakungku. Kakungku badhe ngebakso, monggo. Lah, iki lho luaris iki lho. Apa meneh iki engko sak rombong-rombonge iki. Nah. Peh mantap, Kong. Lah ini Pak Bos bakso niki. Nah, niki juga. Bakso yang mau minat bakso monggo Uti Ridwan. Nah, dirantu. Ti, jenengan jam medeng kene jan pantes kok ibu bakso. Lah iki lho. Lah, sipe bakul bakso iki. Uti Ridwan bakul bakso. Oke. Kaping mlayu goleki Uti. Kurang ajar. Kenapa? Nah, pantas sih. Berarti bakso yang bakso. Yang bakso.
Mbok kakung lo bener niku laki-laki, Kong. Kong, sampean bener niki laki-laki engko sanoe nggone tiyang setri sampean anu engko dhisik. Mungkin lek setri mriko, riyen anu jaman daleme kakung wah nggone tiyang setri. Loh, ora oleh kono. Ora oleh kula engko diseneni kakung hati aku wedok kok Kong. Kok ndang toilet laki-laki. Yang ngeteh yang ngopi monggo-monggo. Mantap Mak Martin, Mak Sul. Jan kayak bakul bakso nih. Ki uwing iki bakul bakso anyaran iki. Persiapan sholat zuhur. Ide bagus ini. Monggo gratis ngopi minum. Ambil berapa ini? Aku 4 ya ini. Ya, enggak diomone Pak tukang bakso. Lek mau monggo. Saman cedeki lek salat luhur mangke kan penak bakule metu. Kleru iki. Sampeyan lanang apa wedok? Patine koyo arep anu kayak kakung rame. Aku mau koyo Lah ya sampeyan lanang apa wedok? Oke, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.